sujud kebo mengisor menungso lundun iki. Tak takonane. Sumangga. Kisana ora teges aku tambuh karo kowe iki ora. Nanging pancen lagi pisan iki aku bukti karo. Yen pancen kowe bisa tata jalmu. Sapa sing dadi jeneng? Joko Mercu. Lho, Gambir sekethi omahku alas Purwo Sabar. rumangsa gumun sakjroning atiku. Ewon dene kowe wujud sing bisa tata jalmu. Kowe gumun ngerti wujudku sing kaya ngene. Nanging bisa tata jalmu. Iya. Kowe uga gumun. Bedane aku. Kabeh uga gumun. Aja meneh kowe. Iya. Aku sing dadi gumun. Sing dadi kok malah gumun. Joko Mercu. Iya. Kok nganti kowe temeka ning tapel wates Kabupaten Dranti apa sing dadi karep? Tak gelak lakuku ninggalake omahku Gambir sekethi. Iya. Wong aku pengen tumuju ning Kabupaten Brati. Goleki menungso kang aran Bandar Subali. Pengen goleki menungso sing aran Bandar Subali. Iya. Joko Mercu. Iya. Yen to kowe kepengin goleki menungso kang aran Bandar Subali. Yo aku iki. Bandar Subali sajak dengan rasamu. Ini apa ora? Mergo menungso sing tak goleki iki wis ana ing pengarepan. Mula kanthi kuwi Bandar Subali. Joko Mercu piye? Manusa karo aku munggah ning gegerku tanganmu kundelan su. Tak jaksoan ning Mojopahit. Yen ngono kowe minta saya saka ing Kraton Mojopahit. Ora tak selaki Bandar Subali. Joko Mercu. Apa Bandar Bandar Subali? kowe ndak kandhani. Aja nganti melu nyampur perkaraku lan perkara Mojopahit. Kowe becik kowe bali dan kamu sak durunge lara awak. Bandar Subali. Mercu, Welaso karo aku. Manuto karo aku tak jaksoan ning Mojopahit. kowe gelem bali apa ora? Ora bakal bali. Menungso kerancingan kuwi Bandar Subali. Bandar Subali. Ketaman Sunat